Wasakotot lan nutur apa alfari piro-piro tuku ingsun.
Fakunani ono sapa kita iku nalufu mlebet kita ala arjulina ing atase pira-pira sikil kita al-khirata ing pira-pira pipih fasuniyan nuli den arani apa perang den arani ghazwata dzatir riqai ing perang dzatir riqa kang ditembelan lima krono barang kuna kang ana sapa kita iku maksidu lebet sapa kita ala arjulina ing atase pira-pira sikil kita minal khirati saking pira-pira pipih. Kala dawuh sapa Abu Burdah fahaddatha ing dawuh fahaddatha nuli dawuh sapa Abu Musa bihadal hadis kelawan ikilah hadis sumakar yang sakit sapa Abu Musa dari kaki mengkono hadis waqala dawuh sapa Abu Musa mantuntu ing dawuh mantuntu utawi apa iku kuntu ana sapa ingsun iku asnaun lakoni sapa ingsun iman bi al-qurahu kelawan yen lutur sapa ingsun iman kala dawuh sapa Abu Burdah ka'anahu ing dawuh ka'anahu kaya setuhune Abu Musa al-Asy'ari iku kaliha sangit sapa Abu Musa al-Asy'ari ayatuna ing yen ana apa dalil ayatuna ing yen ana apa dalil iku syai'an biji-biji min amali bayane saking amale Abu Musa al-Asy'ari afsahu kang ngucapake sapa Abu Musa al-Asy'ari amal muttafaqun alaihi utawi hadis muttafaqun alaihi. Hadis yang keempat niki diriwayatkan kalian Imam Al-Bukhari kalian Imam Muslim bersumber saking Abu Burdah saking sahabatipun Kanjeng Nabi inggih menika sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Sahabat Abu Musa al-Asy'ari cerita suatu ketika kami keluar bersama dengan Rasulullah dalam satu peperangan. Saat itu kami berjumlah 6 orang. Sementara dari 6 orang itu hanya ada seekor unta. Jadi wonge jumlahe 6, untane kan setunggal. Nah tadi dulu fanakibat akdamuna. Kemudian kami bergiliran menaiki unta itu. Jadi gentenan Pak. Jadi ketika sitoke numpak unta liyane berarti melaku. Fanakibat akdamuna sampai telapak kaki kami ini terluka. Wanakibat kodami wasakotot alfari bahkan telapak kakiku pun juga terluka sampai kuku-kuku kakiku. Ini sampai ucul kabeh. Ini kukune sikil ini sampai ucul. Jadi kan so bayang loh berarti seberapa parah luka kaki saat itu. Fakuna nalufu ala arjulina al-khirata, kemudian kami membalut apa itu lagi perban lebet kaki-kaki kami dengan menggunakan lembaran-lembaran kain. Fasumiyat ghazwata dzatir riqa limakuna naqsibu ala arjulina minal khiraq. Kemudian perang itu disebut dengan perang dzatir riqa. Dzatir riqa itu artinya perang dalam keadaan napa istilahnya?
Napa diblebet itu bahasa Indonesia apa? Diblebet kan dibalut ya. Berarti blebetnya pembalut. Jadi soal kenapa perangnya namanya perang dati kok. Perang dalam keadaan kaki itu diblebet. Perban itu kan sifatnya menutup gitu. Ini boten. Jadi yo di samping menutup yo mengikat. Nah, ini jenenge diblebet. Karena memang pada saat itu kaki kami ini terluka dan kami memblebet membungkus lah karo kresek. Kemudian Abu Burdah berkata, sahabat Abu Musa al-Asy'ari menceritakan peristiwa ini, menceritakan hadis ini koyoke gak seneng cerita. Bahkan Abu Musa al-Asy'ari mengatakan makuntu asna'u bi an al-qurah. Saya tidak suka apa yang telah aku lakukan ini saya ceritakan. Maksudnya pripun? Abu Burdah mengatakan ka'annahu kariha ayyakuna syai'an min amalihi afsal. Jadi Abu Musa al-Asy'ari ini mboten purun nek napa sing pernah dialami itu kemudian napa bahasane dipublikasikan. Kok pamer ae kan gitu. Tapi informasi ini sangat penting ya kangge kula lan panjenengan sedaya terhadap sifat qanaahnya para sahabat. Coba. Ini termasuk sing pinginane ini kok perang sing gak nggawa bekal napa-napa nggawane kurma niku mawon jatahe wong siji namun jatah kurma sitok niku gur dimuti ya iku. Wonten niku lek awake dhewe lek wis gak kuat. Napa malih niki perjalanane mawon niku sampai kakine terluka. Dadi durung perang iku sikile niku wis terluka. Sampai perang diarani perang Dapur Rikok. Jadi perang dalam keadaan membalut luka. Jenenge perang itu perang membalut luka. Coba berarti kan. Wah. Adik sing budal perang wong pinten? Wong 6 lho coba. Saiki gak usah ngomong perang lah, ngaji ngoten man wong 6 iso buyar kok nggih. Nah, ngapa gak ngaji? Wong 6. Aja to perang, ngaji lho iso buyar. Ya Allah, betapa qanaahnya para sahabat menerima keadaan. Nggih. Mangane kalau ini sampun dipun terangaken jadi qanaah itu merupakan bagian atau cerminan dari keimanan yang ada di dalam hati. Jadi otomatis tiang itu nek qanaah niku imane levelnya wis level dhuwur. Dan itu bisa qanaah itu teruji ketika ngalami soro kados ngoten niku lho. Gak tau ngalami soro terus arep ngomong qanaah teko ndi. Betul saged diarani qanaah nek gak tau ngalami soro lho uripe penak terus kula nu qanaah. Terus sembarang kali ki ono qanaah ya. Makanya kadang-kadang untuk menguji seseorang, menguji keimanan seseorang itu dijatuhkan dulu oleh Allah. Delok seberapa kuat qanaahnya orang tersebut. Jadi qanaah itu kan dalam hal rezeki ya sabar niku dalam hal
ceritane Nabi Ayub. Iki ceritane ulul azmi lah sedaya niku qanaahnya luar biasa. Nerimone pemberian Allah. Ketika Nabi Ayub pada saat itu terpilih menjadi orang terbaik krono dadi nabi lan rasul, itu justru malah kemudian diuji. Lah awake dhewe gak dadi apa-apa. Kula nggih salat 5 waktu nggih sregep, kula nggih salat tahajud, tapi kok kula jenengan uji ya Allah. Lho, nabi diuji kok. Iki dudu sapa-sapa kok gak gelem di nek pengen munggah kelas ya gelem ujian, ora gelem ujian ya monggo, tapi ya gak benggah-benggah kalau kasus kono emang itu jenenge qanaah. Wa an Amr bin Taghlib lan den riwayataken saking Amr bin Taghlib bi fathil ta'i kelawan fathai ta al-mutannati kang titik loro fauqu ing dalem gugur wa iskanil ghaini lan sukuni ghain al-mujamati kang titik siji wa kasril lam lan kasril lam radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah sepuhune Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku utia den paringi sapa Kanjeng Nabi bimalin kelawan bondo ausabien utawa rampasan perang faqasama hulul bagi sapa Kanjeng Nabi ing malin ausabien fakato muli maringi sapa Kanjeng Nabi rijalan ing pira-pira wong lanang wataro kala ninggal sapa Kanjeng Nabi rijalan ing pira-pira wong lanang fabalaghahu itu muka ing Kanjeng Nabi apa ana ladina setuhune wong akeh taroka kang ninggal sapa Kanjeng Nabi iku atabu mangka sapa aladina fahamidan dipuji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala tsumma atna muli ngelem sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase Allah tsumma qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi amma ba'du yang dawuh amma ba'du anapun utawi ing dalem sakwise mata qadama minal hamdalah fa wallahi mongko demi Allah ini setuhune ingsun iku laku tiyayek ini maringi sapa ingsun ar-rajula ing wong lanang wa adu lan ninggal sapa ingsun ar-rajula ing wong lanang waladilan utawi wong ada utang ninggal sapa ingsun ing rajul iku ahabu luwih demenaken ilaya maring ingsun minal ladzi tinimbang saking wong ukti kang paring sapa ingsun walakini tetapine utawi ingsun iku ukti maringi sapa ingsun aqwaman ing pira-pira kaum lima maring barang aro kang ningali sapa ingsun ing ma fi qulubihim kang ing dalem atine aqwaman minal jazai saking Rasulullah wal halailan bagate Rasulullah wa aqimu lan pasrah sapa ingsun aqwaman ing pira-pira kaum ilama maring barang ja'ala kang dadosaken sapa Allah Gusti Allah fi qulubihim ing dalem pira-pira atine aqwaman minal hina roros mukih wal khairi lan kebagusan minhum iku setengah saking aqwaman Amr bin Taghlib utawi Amr bin Taghlib
bi kalimati Rasulillah kelawan kalimati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam humron na'ami utawi den luwih bagus tinimbang saking jaran sangka kewan ternak. Rawahu wis riwayataken hadis sapa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Al-halaku utawi maknane lafaz al-halaku huwa asadul jazai yaiku banget ing Rasulullah. Wakilan dan ucapaken apa ad-dajaru ngersah. Hadis yang kelima. Hadis niki dipun riwayataken kaliyan Imam Al-Bukhari. Sumberipun saking sahabat Amr bin Taghlib. Ini termasuk nama sahabat yang jarang kita dengar, Amr bin Taghlib. Amr bin Taghlib ini cerita bahwa suatu ketika Kanjeng Nabi ini dipasrai harta rampasan perang. Jadi pemimpinnya kan Kanjeng Nabi, imamnya kan Kanjeng Nabi. Jadi harta rampasan perang diparingaken ke Kanjeng Nabi. Harta rampasan perang itu kan ada yang 1/5 untuk pasukan perang, kemudian 1/5 untuk Bani Hashim, kemudian Bani Muthalib, kemudian orang-orang yang lemah, orang-orang yang miskin. Nah, niki sing diserahkan Kanjeng Nabi niki sing damel orang-orang miskin niku. Nah, untuk pasukan perang otomatis semuanya berhak, karena misalkan jatahe 1/5 niku nggih dari harta rampasan perang misalkan 5 juta mana. Sing melok perang wong 5 ya berarti ya masing-masing oleh kajutanan lho. Bagine ngoten niku cara. Tetapi untuk yang diberikan kepada fakir miskin niki nopo terose Kanjeng Nabi. Karena kan fakir miskin itu kan nanti kan kebijakan pemimpin itu bisa berskala prioritas. Endi sing perlu disikne. Karena kan melarat itu beda-beda tingkatan. Wekdal Kanjeng Nabi bagi sedekah niku wau, kasarane ngoten nggih. Memberikan pemberian niku wau. Niki ada sebagian yang diberi, ada yang sebagian tidak diberi kali Kanjeng. Nah, kemudian memunculkan apa istilahnya? Keresahan. Enggak oleh. Sing kene oleh kok enggak oleh. Padahal podo-podo melarati. Wis ngoten lah penake. Jadi niki mboten namung terjadi ketika pembagian BLT tok mboten. Kan kadang-kadang kan ngoten nggih. Sing tok dikeki, sing gak dikeki nggih. Rame. Kanjeng Nabi nate. Mari ngoten niku. Setelah Kanjeng Nabi mendengar ada napa istilahnya kegelisahan dari orang yang tidak mendapatkan bagian ini, lajeng Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi mboten duka ngoten mboten nggih. Kanjeng Nabi memuji kepada Allah, membaca alhamdulillah. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh amma ba'du fa wallahi ini la uqtiyar rajula wa ad'u rajul. Sesungguhnya saya memang telah memberi kepada sebagian orang dan tidak memberi kepada sebagian yang lain. Waladhi ada'u ahabbu ilayya minalladhi uti, tapi ketahuilah orang yang tidak saya beri itu
justru orang yang lebih saya suka, orang yang lebih saya cintai daripada orang yang saya beri. Walakinni uti aqwaman lima arafi qulubi minal jazai wal halak wa aqilu aqwaman ila ma ja'alallahu fi qulubi minal ghina wal khair. Orang yang saya beri itu adalah orang miskin sing biasane ngersulo, makane tak kei. Dan orang yang tidak saya beri ini adalah orang-orang yang oleh Allah hatinya sudah diberi kecukupan. Jadi masih melarat wis rumangsa. Makane wong sing gak tak kei sing luwih tak senengi. Lho niku lho adile Kanjeng Nabi. Nek awake dhewe kan sak wali justru malah wong sing disenengi sing dikeki iki. Oh, iki wong iki tak senengi iki kei ae. Wah, sing iki gak seneng aku. Gak usah dikei. Tapi Kanjeng Nabi boten, justru yang tidak saya beri itu lebih aku sukai daripada yang aku beri. Mergo apa? Sing tak kei golongane wong sing senengane ngresula-ngresula itu. Iki nek gak tak kei ngresulane luwih nemen. Sedangkan orang yang tidak saya beri adalah orang-orang yang hatinya telah diberikan kecukupan oleh Allah. Nah, di antara orang yang tidak diberi itu adalah Amr bin Tahlim tadi itu yang meriwayatkan hadis ini. Bahkan Amr bin Tahlim menyatakan dawuhe Kanjeng Nabi seperti itu, yang menyatakan orang yang tidak diberi itu justru dicintai oleh Nabi, disukai oleh Nabi. Itu adalah kalimat yang paling saya sukai, istilahnya yang membuat saya bangga. Kok umpama dijoli hewan sing paling apik, saya tetap memilih apa yang disabdakan oleh Nabi. Niki gambaran qanaah sahabat Amr bin Tahlim. Umpama awake dhewe dadi sahabat Amr bin Tahlim ngoten ya apa kira-kira? Lho, lek aku daripada ngomong tok ngono ya mendingan oleh aku. Nggih. Daripada hanya sekedar statement kan ngoten lho. Tapi menurut Amr bin Tahlim niki statement Kanjeng Nabi. Nek dicintai Kanjeng Nabi niku otomatis oleh syafaat. Dari ukuran bondo paling oleh berpiro. Lah disenengi Kanjeng Nabi tak terhingga. Makanya kok umpama dijoli ternak sing paling apik, tetap saya lebih memilih apa yang disabdakan oleh Nabi. Ya lho, kira-kira awake dhewe milih pundi? Milih sing dikeki napa milih sing gak dikeki? Jadi sing gak dikeki diomongi aku seneng nih sampean. Sing gak diomongi ngoten iku dikeki. Kira-kira awake dhewe milih sing pundi? Jujur mawon lah, jujur. Milih sing pundi kira-kira? Milih sing dikeki nggih. Contoh ya, contoh sifat qanaah yang dimiliki oleh sahabat-sahabatnya Kanjeng Nabi. Jadi seharusnya misalkan awake dhewe gak oleh pamane iki bantuan apa-apa, kudune syukur. Berarti aku alhamdulillah dianggap cukup. Lalu jika yang lain kan susah, waduh, aku berarti dianggap melarat oleh bantuan kalian. Lega ya, sehingga oleh malah protes. Wa an Hakim bin Hizam, lanjut riwayatakan saking sahabat Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu, apa anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam
bersumber dari sahabat Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu. Ingkang kula winginane sampun dipun ceritakan dengan hadis yang ketiga tentang Hakim bin Hizam yang asalnya minta pada Nabi dikasih, minta Nabi dikasih, terus baru didhawuhi karo Kanjeng Nabi tentang dawuh al-yadul ulya khairun minal yadis sufla, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Mulai saat itu Hakim bin Hizam wis gak tahu gelem nerima pemberian sampai Khalifah Abu Bakar memanggil diparingi mangga gak gelem. Khalifah Umar bin Khattab memanggil diparingi tetap boten perlu. Sampai Khalifah Umar bin Khattab menyampaikan sing tak kekno ning ngene Hakim bin Hizam itu jatahe dhewe. Haknya, tapi dia tetap tidak mau menerima. Dan memang Hakim bin Hizam tidak mau menerima pemberian apapun sampai akhirnya meninggal dunia. Jadi sampai beliau wafat tetap gak gelem nerima pemberian. Sahabat Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu menyampaikan bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Wabda biman ta'un. Dan ketika kalian memberi, prioritaskan orang-orang yang ada di dekat kalian, keluarga dekat, kerabat. Maksudnya itu skala prioritas. Jadi pondok-pondok misalkan ini butuh 10.000, ini butuh 10.000, umpamane ngoten nggih. Niku sing didhisike keluarga dekatnya. Niku bimantahu. Tapi misalkan iki gak pati butuh, sing dulur niki sing butuh banget niki wong liya, nggih berarti nggih tetep luwih apik ngekeki wong liya. Ngoten lho, itu namanya skala prioritas. Jadi ketika padha niku wabda biman tahu. Dahulukan orang-orang yang terdekat. Wa khairu shadaqati maka na'adhul ghina. Sedekah yang terbaik itu adalah sedekah yang dikeluarkan karena didasari rasa cukup. Maksudnya nggih, nek cara bahasa sedekah nggih ikhlas. Jadi sedekah yang terbaik itu adalah sedekah yang dikeluarkan dengan rasa yang tulus ikhlas. Nek cara bahasa mriki niki merasa cukup, maksudnya merasa cukup itu wis gak butuh sing disedekahne niku wae. Dadi wis ucul wis. Kan beda wong sing rumangsa sing butuh itu kadang-kadang diangen-angen lah. Oh, mau tak sedekah. Cara tak gawe itu seboran wah kalimat. Udah misalkan ngeten. Lah itu berarti kan boten ikhlas gitu loh. Jadi nek bahasane awake dhewe untuk menyederhanakan hadis ini, sedekah yang terbaik adalah sedekah yang dikeluarkan sementara hati dalam keadaan tulus ikhlas. Ini damel napa menahne awake dimahami. Jadi sedekah kok ikhlas niku sedekah yang terbaik. Wa may yastafif yu'ifullah. Barang siapa yang berusaha menjaga diri, maksudnya tidak meminta-minta, maka Allah yang akan menjaganya. Jadi orang ini jaluk, ini jaluk. Wa may yastahni yughnihillah. Barang siapa yang merasa cukup, maka Allah yang akan mencukupinya. Niki kalimat yang wa may yastafif yu'ifullah wa may yastaghni yughnihillah niki diarahkan kepada orang-orang yang memiliki keterbatasan. Jadi ketika memiliki keterbatasan ojo gampang jaluk-jaluk. Kalau mampu menjaga diri dari meminta-minta, maka Allah yang akan menjaga. Dan barang siapa yang merasa cukup, maka Allah lah yang akan mencukupinya.
Berarti kurang nopo cukup niku tergantung awake dhewe. Sembung barang ono tapi nek atine gak cukup ya pangkat mboten. Ya pangkat. Nggih. Kata contone sing diberitakan sampai korupsi barang sembarang kali lapis duit. Tapi ya sing panggatku pangkat. Orang yang serba dengan keterbatasan, dengan pas-pasan, tapi nek atine niki pun rumangsa cukup, ya uripe yo enak-enak ae Mas yo. Sembarang kali mboten sampai turah-turah, tapi tidak sampai ninggalno sing diperintahno Gusti Allah sedekah yo pakai sedekah, wae ibadah yo salat ibadah. Uripe enak-enak dan mendapatkan jaminan akan dicukupi oleh Allah. Para ulama memberikan keterangan maksudnya akan dicukupi oleh Allah niku rizkine niku karo Gusti Allah niku dikek napa nggih digolekne dalan. Kan kadang-kadang awake dhewe niku lak sing golek dalane rezeki kan ngene awake dhewe. Tapi ketika awake dhewe niki rumangsa cukup niku dari sisi Allah itu juga akan membantu dengan mencarikan jalannya rezeki niku. Tapi rezekine sing golek dalan dhewe. Akhirnya nopo? Akhirnya uripe niku ono ae. Ngoten. Itu yang dimaksud dengan akan dicukupi oleh Allah. Tapi itu harus dari diri kita yang tadi itu merasa sudah cukup. Nek cara cerita kula kalau winginan itu kan berkaitan dengan guru-guru kita, ulama-ulama kita yang merintis perjuangan dengan berbagai macam cara. Itu bukan diawali dengan beliau-beliau itu kaya, bukan. Tetapi diawali ngerasa cukup niku qanaah kalau wingi lek cara bahasa. Jadi kalau wis ngerasa cukup pakai tak berjuang, tak bangun ini. Meskipun sebenarnya kehidupan pribadi beliau itu masih serba kurang, tapi wis mikir wong liya. Akhirnya ya napa? Akhirnya dicukupi karo Gusti Allah. Kanjane janjine Gusti Allah ngoten kan intam surullah yang surkumullah wa yuthabbit agama. Jadi jika kalian menolong agama Allah, maka Allah yang akan menolong kalian. Hadis ini muttafaqun alaih, tetapi yang dipakai adalah riwayatnya Imam Muslim, riwayatnya Imam Al-Bukhari. Sedangkan riwayat Imam Muslim lebih pendek dari yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Wa an Abi Abdurrahman lan riwayataken saking sahabat Abu Abdurrahman Muawiyah bin Abi Sufyan Sakhr bin Harbin, nyatane sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan Sakhr bin Harb radhiyallahu anhu apa kala dawuh sapa Abu Abdurrahman kala ing dawuh kala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tulhifu ing dawuh la tulhifu aja banget-banget sira kabeh fil mas'alati ing dalem jaluk-jaluk. Fa wallahi mongko demi Allah la yasaluni ora jaluk ing ingsun sapa ahadun wong suwiji minkum kang saking sira kabeh saean ing suwiji-wiji fatusrija nuli metu lahu maring ahad apa masalah tuhu perkara kang den jaluk ahad mini saking ingsun apane saean suwiji-wijine wa ana alim tawilu tawarat iku karihun wong kang sengit fayu baroku nuli den paringi barokah sapa lahu ahad bima ing dalem barang akto itu kang maringi sapa ingsun ing ahad ing rawahu wis riwayataken ing hadis sapa Muslimun
Imam Muslim. Berikutnya hadis yang bersumber dari sahabat Abu Abdurrahman, bapake Abdurrahman. Sinten sing dimaksud bapake Abdurrahman iki? Muawiyah bin Abu Sofyan. Muawiyah bin bapake Sofyan. Ini julukan juga Abu Sofyan bin bapake Sofyan. Nama asalnya adalah Soher bin Harb radhiyallahu anhu. Abu Sofyan itu asalnya musuh. Jadi Abu Sofyan itu tergolong nopo gitu, komandannya tentara musuh, pemimpinnya musuh, tapi kemudian bisa masuk ke dalam agama Islam. Coba bayangkan. Masuknya Abu Sofyan itu betul kok krono piyambake kalah terus bangono napa menjadi tahanan perang terus masuk Islam betul. Tetapi masuk Islamnya itu ya karena akhlaknya Kanjeng Nabi terhadap musuh. Itulah yang kemudian membuka mata Abu Sofyan. Nah, sing riwayat hadis ini Muawiyah. Muawiyah itu anaknya Abu Sofyan. Sahabat Muawiyah mengatakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la tulhifu fil masalah. Jangan apa istilahnya, suka meminta-minta. Ojo gedung oleh jaluk-jaluk. Nanti didik jaluk, gampang jalukan. Wis ngoten penak ngomong sak niki. Gampang jalan, ojo gampang jalukan. Fa wallahi la yas'aluni ahadun minkum syai'an fatusrijalahu mas'alatu min syai'an wa ana lahu qarihun fayubaru lahu fi ma aqaitu. Demi Allah, tidaklah salah seorang dari kalian meminta kepadaku sesuatu, kemudian sesuatu itu keluar dariku untuk aku berikan kepadanya, wa ana lahu karihun, dan saya tidak suka terhadap hal itu, fayubaru lahu fima aqaituhu, sehingga orang itu mendapatkan keberkahan terhadap apa yang aku berikan kepadanya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Maksudnya berikut, hadis ini memberitahukan bahwa wong jaluk-jaluk niku angel, rezekine barokah. Angel rezekine barokah. Bahkan sampai Kanjeng Nabi ngondhawaken, kok umpama sing dijaluki barangku terus tak kekne, niku angel oleh barokah. Lho padahal itu jelas milike Kanjeng Nabi, tapi didapatkan karena meminta. Apa maneh niki barane wong biasa didapatkan karena meminta. Dadi niku ngilangi barokah sing enek sadurunge. Makane ojo gampang jaluk. Kecuali sing kalau winginane kula terangaken itu orang yang dalam kondisi darurat. Kondisi darurat ya apa maneh kondisi darurat. Ojo gampang-gampang jaluk. Ini hadis yang ke-8, hadis niki agak panjang, kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Wonten ingkang badhe taklet kula suwangaken. Nggih, monggo. Nggih. Minta-minta tapi meminta-minta tetapi bukan untuk kepentingan
pribadi. Ini saged napa boten diarahkan pada hal yang kemarin misalkan ya, pernah saya contohkan. Iki wong sing dijaluki iki lek gak dijaluki ora sedekah. Sedekah ini dijaluki. Lah itu meminta seperti itu meminta yang dibenarkan itu, Mas. Atau misalkan dalam kondisi bangun masjid, bangun mushola, bangun pondok, iki nek wong gak dijaluki gak ngerti misalkan ngeten nggih. Lek gur dinteni ngekek ini gak ngekek-ngekeki mamane ngoten. Misalkan seperti itu termasuk yang diperbolehkan. Makanya untuk kepentingan yang lain bukan untuk kepentingan pribadi itu juga dilihat memintanya karena apa. Kalau untuk kepentingan agama, itu sudah tugas kita memberitahukan kepada orang lain untuk menyedekahkan hartanya atau menjadikan hartanya sebagai amal jariah, justru malah termasuk orang yang lebih baik daripada yang memberi malah. Karena nopo istilahnya inisiatif muncul dari orang yang meminta. Mergo niku nek gak dijaluki wong gak nyumbang, misalkan ngene. Enten malih. Nggih. Cekap. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderenge kula akhiri para jamaah, para hadirin hadirat. Niki yang kompilasi fikih ini sampun dados. Niki isinya adalah permasalahan-permasalahan penting dalam sehari-hari berkaitan dengan masalah najis, wudu, sholat, dan lain sebagainya. Dan harapan kula awake dhewe ini kan ben Senin ngajine kitab Riyadhus Shalihin ini kitab hadis. Hadis ini kan memupuk keyakinan, memupuk perilaku dan lain sebagainya. Tetapi kalau yang berkaitan dengan ubudiyah secara khusus nggih sing enten tengene fikih secara khusus. Makanya nek saged mengke ngaose didamel selang-seling. Jadi Senin hadis, kemudian Senin berikutnya fikih, Senin hadis. Dan cara oleh niku oleh double. Oleh. Terus juga di samping itu saya anjurkan kepada jamaah untuk supaya memiliki buku ini karena ini kados kamus. Jadi jenengan punya masalah fikih nopo, niku insya Allah kalau sudah ada di sini gak butuh takon ning wong liya karena sudah jelas diuraikan di sini dan sekaligus dasar-dasarnya. Jadi misalkan dalam contoh cipratane jalan, misalkan banyu cipratane jalan kan jadi najis opo gak to. Lah niku enten niku. Terus kemudian air yang kita gunakan untuk wudu niku rasane anget atau panas karena kena srengenge misalkan nggih napa ning tandon napa ning anu. Lah itu hukumnya bagaimana? Itu juga wonten. Insyaallah di sini memuat 256 masalah-masalah penting. 256 masalah-masalah penting. Makanya saran kula nek saged bagi setiap jamaah juga memiliki supados gadah sing digawa mulih ngoten lho. Dadi umpama enten permasalahan baik itu pada diri kita atau keluarga kita niku wis garap buka. Dan untuk kasus masalah 256 niki namung tebele sampeyan kan termasuk komplit maksudnya gini, nopo singkat, bukan terlalu panjang, makanya nanti akan kita urai permasalahan-permasalahan itu setiap ngaji. Jadi insya Allah ini akan kita mulai nanti Senin yang akan datang. Senin yang akan datang akan kita mulai dengan mengkaji kitab ini. Jadi ditambah selang-seling kersane oleh ini saja jangkep cara wong mlaku niku mboten pincang ngoten lho nggih. Jadi yang memupuk ubudiyahnya wonten, yang memupuk akidahnya, perilakunya, akhlaknya ini juga wonten. Jadi intine antara zahir karo batin bisa wonten. Lek panjenengan pengen semerep sementara niki isine monggo niki jatahe memang damel Mas.
Nggih saged kali Pak Imam. Terus misalkan pengen nginceng nggih mantun salat nomoripun pengen roh tema-temane napa mawon saged 256 masalah-masalah penting. Monggo sareng-sareng nyuwun nggih wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi ilmu ingkang kula panjenengan sedaya sami iki saged dados ilmu ingkang manfaat barokah lan mugi kula